Sambutan yang keempat, sambutan atas nama Pengasuh Lembaga Pendidikan Al-Quran Raudatul Rahmah, Rajan Jambon, Kemawang Temanggung. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Ustadina wa Abi Ruhina, Bapak Warsito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin nasta'inu ala umri dunia wa din Sayyidina wa habibina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Hadiratul muhtaramin para alim para ulama ingang tansah kita takdimi Wabil khusus Bapak Kiai Haji Muhammad Furqon pengasuh pondok pesantren Al Hidayah Prapak Ranggan Ingkang Tansah kita muliakan. Dumateng Al Mukaromah ibunya Jumaro sirang sampun kundur sekeluarga Ingkang Tansah Minulio Bapak Kepala Desa Ketua Batku MWJ Kecamatan Kemawang Bapak Kiai ini SPDI Pengurus Alun <tum> ugi sedaya para wali santri tamu undangan ingkang tansah kawula hormati. Para berbana as-solihin ingkang akan ngregengaken suasana wonten ing sonten punika ingkang tansah kawula hormati. Monggo sareng sinarengan. Kita muji syukur Allah taala atas dhik nikmat rahmat taufiqi cahipun ingkang sampun kaparingaken dumat kita sedaya sehingga wonten ing sonten kita sakit panggian kandi kinanjar wiluceng boten mangi alangan setunggal punopo prai menemonggo kesukuran kulau penyan sedaya kita ikurakan sesarangan kandi wasan tahmid berisan Alhamdulillahirrohbin alamin Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad Salawat salam pun Allah mugi tetap katurakan tempat yang Gusti Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inggang dan sah kita dari tindak lampah pun inggang kita antu antu syafati pun mugi mugi kita sokal mati pun fa insya Allah bibit dunia antusnya kiamah samangki kita sebikan tuh syafati pun kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Amin ya robbal alamin rawwasdaya ingkang sampun jengkar sanging palenggahan ingkang tansah minuo Monggo sami salat asariyin sakngkih bakda salat asar bakmpal malih Andre akan lampahanipun pentasar rufan Laisnu sangking ranting jambun mengalir wonteng ing bidang pendidikan sattraasi pun samangkih moitotul Hasanah saking Bapak Kyai Haji Muhammad Burkon pengasuh Pondok Pesantren Al Hidayah Brapak kerangan Kranggan. Spida kula tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng rawuh sedaya Bapak Ibu wali santri ingkang sampun derekaken terlaksanani pun nyeng kuyung ndukung dhateng kegiatan walimatul istilahipun haflah atasakur lil ihtidam LPQ Raudhatur Rohmah Krajan Jambon Kecamatan Gemawang Kabupaten Temanggung. Alhamdulillah, kersiden Allah saged terwujud terlaksana awit saking persiapan-kesiapanipun ngantos sedaya kishat mrika lumampah kanthi lancar. Sedaya punika kanthi peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Satrasipun nyunah kepapunten mbok pilih anggen kaula ngulo wentah putra-putri panjenengan kirang ing samadhanipun pramila sang menika kados menapa sakmangke hasripun punika peran serta dukunganipun tiang sepuh lan ugi lare piyambak ingkang badhe necep lan nampi ilmunipun dumateng para guru-gurunipun mila peran pentingipun tiang sepuh tansah dipun antu-antu amargi berpengaruh datang kesemangatan lan hasilipun putra putri panjenengan ing samangki. Prime Rasa yang mereka semoga dorong dorong dipund... ih ikhtiarikan di doa lan tipun dorongkan di lahir sepatas putra putri samangki sakit datas putra putri ingkang soli solihah migunani wanting keluar gunu solan bongso husi pun agami. Satrasi pun program kegiatan belajar mengajar puniko Ingkang sae monggo kita saling bersinergi, bantu-membantu, dorong-mendorong supados saged terwujud ing samangke generasi ingkang urani, generasi ingkang nleksanakaken punapa ingkang dawuhun Allah taala lan al Rasulullah. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakeun begaten atur kawula minangka pengasuh LPQ Radhrohmah ingkang samangke Ingkang langkung dangu saking Rama Kyai Haji Muhammad Burkon ingkang tansah kita tenggo-tenggo maida hasanah kagem bimbingan lan kagem aran sak mangke monggo kita sarang siradang midhangetaken lan sak mangke saget kita lampai sareng ginarengan. Bekaten akhirul kalam billahi taufik wal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem nenggo cedhek wektu salat ashar sami asaran rumiin samangki saged pinarak malih wonten ing mriki saperlu kagem dereken pentas sarufan lan ugi mauitatul hasanah saking Bapak Kiai Haji Muhammad Furqon. Pegatan akhir kalam billahi taufik wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.